Kepala saya pusing-pusing. Kepala saya pusing-pusing. Selamat lho. Emang koyo enek cah bocil arepe apa curhat. Malah ngilang dia. Ngilang dia. Perlu disuntik. Apane sih disuntik? Apane sih disuntik? Ngene oke ya, Bol? Ya, Bol. Iya. Ngene ya. Ngene oke enggak? Nek kono pewadang anu silau mata saya. Mata saya silau, silau mata saya. Apa? Oke. Pak Karyo Pentol. Najan kurang dawa ya gawe variasi. Ketoke Adi Purwanto pinter variasi. Ketoke pinter pinter nyunglek. Kurang sehat, kurang darah, Bang kali, Kak. Kalau aku darah rendah ya. Bang Adi ketokane nyudet nyunglek bokong pinter ketoke. Ketoke ahli nyuntik iki, ahli sodet iki. Ahli icil iki ketoke, ahli icil. Afan nyapa guyu Evan. Teko-teko gegeke we. Mari entuk jackpot we. Aku mau arepe nyapu ya le. Karo pitekan. Aku mau ki arepe pitekan ceritane. Tapi males. Selamat malam. Ora pinter ya mung telaten wae. Peyo lek kon dolanan vevek telaten ya awakmu, Van. Pancen ngeten awakmu. Lek dolanan vevek telaten Van. Bang bayi. Tapi kudune dadi cowok iku kudune ya memang telaten dolanan bawuk ben iso saling setia. Van nyapa guyu iki Van. Guyu we. Entere we. Koclok Avani suwi-suwi. Gila Van. Suwi-suwi. Gendeng. Suwi-suwi gendeng kondilku brutul kundulku brutal kon brutul paling nek Adi Purwanto kon brut. Iya. Ngapa yang guya Evan? Alvan Bafang. Alvan ini rodok sengklik kok. Yen aku PDTL iki apa? Pak Karyo lek omong sing genah aja mok singkat-singkat. Tak remet kentangmu lho engko. Iki mesti ya Pak Karyo iki. Ndek iki boymin. Halo Ratu Iclik, gak pernah Iclik gancuk. Pancoran ngono ki kowe ya mengenyekmi no. Biasa wae iki. Ateh gak ngaku lah awakmu pecinta bawuk Diadi. Alah. Sapa kuwi jenenge? Pancoran. Yo ben ora tau Iclik, sing penting kan wis nganu colvi ya to, colvi ya, sing penting colvi ya. Sing penting kan colvi. Sing penting kan wis ngusuk-ngusuk dhewe ditokne yo. Perkasa dan tahan lama. Alah, pret. Mosok. Pak Karyo mosok. Ayo. Kandengi Pak Karyo iki lho. Jarine aku kuat ngiclik nama telek kepret. Telek gembret. Aduh. Ndas gue cengeng ya. Ndas gue.
ngerti